mana lho Mas? Iyo. Ih, cek. Iki lho barangnya. Anganku ngamboro ngambus meko ngitung lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si pancerino tak kitipi kidung tata keencaan to lelum nyitang lunggung ngangkang rerambatan sekar mekar ing ora-ora kang jengkar tak kirimi layang kiter tak sampe niangin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir Rino wangi wawayangmu beto atiku singo tereto saumpama kapan dok yo aku bisa gegem lintang sesuluk indah ing rembulan aku samar kuatir lan nguntut cabangan sekar mekar ing ora-ora kang jengkar ngalak kang tanpa upama tuku tumetenge sing tereta kanggo nalasi lungko-lungko katiku meko ngitung lintang seselo padang rembulan tak titipi ing panjerino tak titipi kidung tetangga ing jantung lelumatan sesupi ngoro kang jengkar tak titipi layang kiter tak sampe niangin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir Rina wangi wawayang beto Sino terto saumpama kapan mbok yo aku bisa gegem lintang sesulah indah ing rembulan aku samar kuatir lan muto bacabar sekar makar ing ora-ora kang jengkar kanggo nalasi lungko-lungko katiku ayo Mas RT kamu sih. gaco bikin aku nggak fokus nih nek modelnya ini anganku amboro anambus
tresmeku ngitung lintang sesolo padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerena tak titipi kitung tetek ing jantung